bab menika sampun ngantos dipun tampi mentah kemawon sinuwun Puntadewa ning kedah dipun glejah wonten saklebeting manah nggih maknanipun nyirnakaken Narendra ingkang hambek angkara murka niku boten kudu kok Pandhawa niku mateni kalih ratu kala wau boten ngaten ning ingkang dipun sirnakaken menika hambekipun utawi bebudenipun ingkang ngumbar dumateng kamurkan. Lah niki kedah dipun cethakaken ingkang dipun sirnakaken ingkang dipun sirep menika mboten kok menungsanipun lajeng dipun pejahi niku mboten ning ingkang dipun sirep ingkang dipun kendhaleni tumindakipun ingkang awon kanthi cara Pandhawa ngelikaken ratu kala wau supados enget dumateng Purwadaksina mboten kudu sampean mateni kalih ratu ampun nganti sesaji sing suci niki manglepeti kalih getih ratu kala wau sinuwun